manut aku. Nah, besok mbok menawa bisa nggo nglumpuk. Ning sapa ngerti malah. Acara kesenian. Ngendikane sampean malah betul-betul terjadi lho, Mbak. Mbok menawa nggih ndonga. Nggih, iso apik kuwi. Iya. Ya ini baru ini apa udah berulang kali ya? Baru satu kali ini. Tenane. Nggih, wayangan baru lagi kali. Satu kali ini ngundang Pak Jumbo. Iya. Nah, bersama Mbak Elisa dan Mbak Tatin. Iya, terima kasih luar biasa. Iki corone nek miwiti itu muka-muka besok jadi tambahan ya. Maksudnya pengarep boko. Cara wong bobojoan saya itu merawani gitu. Merawani. Ora le merawani mancen sengaja ayo diuri budaya ben adiluhung iki suwe ora nanggap wayang njur ngawontenake nanggap wayang spektakuler. Bintang tamune ra ndek-ndekan. Mbak Elisa saka Sulawesi. Ya Mbak ta? Nggih lere. Saka Sulawesi. Nggih, disune apa? Seko toli-toli. Saka ngendi? Seko toli-toli wis tuh apa lho samene? Berarti desane wong lanang kuwi ya. Kodho wong lanang. Lah toli-toli. Emang nggone wong lanang. Lho, ono wedoke kok. Lah, kuwi desa. Ya lanange cenoke tapi ono. Kaya jalan tol no barang iki sing gawe wong lanang. Nek desa toli-toli ya berarti sing gawe wong lanang. Ngono lho. Emang gitu. Iya no. Cowok. Lho sesuk ki ono jalan tol. Iya. Bawen Jogja. Iya. So nek nganyari. Iya. Kuwi ono apa jeneng diskon. Diskon apa? Maksudnya diskon bayare rada ringan. Nek kowe liwat tol sing anyar dadi untuk diskon. Sarune ra omong. Diskon apa? Potongan harga ngono lho. Diskon. Nggih, nderek Mangayu bahagia pokoknya anggen niku anggenipun sampun gelar budaya Caru menika. Nggih, luar biasa Merti Dusun diadakan pertama. Nanti saya juga akan ada bonus karena ini pertama kali diadakan di desa ini. Kebetulan saya juga akan jadi brand ambassador. Jadi aku nanti bawa barang sama bagi-bagi door prize buat Bapak. Tepuk tangan buat Mbak Elisa. Nanti ada 50.000 atau 100.000 nanti yang bisa jawab. Nanti tapi mengkol yo sing penting delok wayange nggih. Ini sedaya masyarakat monggo sing cerdas sing pinter ning jawab kabeh do jawab padha wae dekne bengi ki ra bayaran. Ya orang lho ora iki Mbak Elisa memang setiap kali pentas nunggu tempat pentas pertama ini pancen sok kalau moso nganake durpres seperti itu. Iki nggo nyemangati gitu loh. Nggo nyemangati para warga. Iya, jadi tuh besok tuh mbok menawa kita diberkahe gitu. Saka sing iki engko entuk 50 wah iki sesuk muga-muga iso nggo nanggap wayang zaman sesuk. Bali 50 yuta nanggap wayang meneh. Ngono lho. Ora malah sampean itu donga kamarga masyarakat sing nopo mau muga-muga Mbak Elisa enggal diparingi jodoh. Kowe kok ngapain sih kamu nyinggung-nyinggung jodoh? Ora ngene lho, maksudnya diparingi jodoh njur panjang umur, banyak rezeki. Ngono. Nek wanita karir itu seperti ini. Terserah jodoh wanita itu karir. Ini 2025 akeh banget sing do pegatan. Iya kan? Apa ora tepuk sakinah? Ayo. Ayo. Ngono, kowe pira bojomu? Siji. Ayo nek siji kudu apa tepuk sakinah? Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah, tepuk sakinah. Jeng. Pinter sekali. Kayak gitu. Aku hafal tapi aku kan nggak perlu cari jodoh nih aku hafal. Iya. Itu semangatku mbok menawa sesuk. Jadi mbok semangati dhewe ya. Nah yo, jodoh sekali seumur hidup. Jodoh itu susah, tapi bojo itu yang gampang. Nek kuwi biasane bojo sing sok nganu. Kita wis ngerti ya. Pak Jumbo bojo itu gampang. Jodoh itu susah. Ini Bos, sampean kudu ngerti. Masalah jodoh iki kudu ngerti sampean. Kudu iso mbedake antarane nikah karo kawin. Kudu ana bedane. Ana. Nikah karo kawin ki ana bedane. Nek nikah kuwi ana hurufe NIKAH. Ayo jelas. Mesti ana N naib. I izinkan. K keluarga. Akan harmonis. Nikah kuwi naib izinkan keluarga akan harmonis. Beda karo kawin. Kawin apa? KAWIN. Kuwi kados sampean tukang kendange, ya iki kawin. Agepe. KAWIN. Kerep. Awor. Wedi. Izin. Naib kerep awor wedi izin naib. Layu nang HTL kono.